Urang lanjut deui ngalugo kita beri salatu syam halaman 34. Wa nipasilan nipas wal janabatilan due hadas palayasiu mangkorana saha itikapun apa itikapuman apa itikape uang. Ita sopa kang kasipatan yaman bildi didalika kalawan lalawanane mengkono mazkur di dia Islam ya niko haid nipas jinabat kan itu mazkurna Lailatul Qadri utawi kilaiki iku wengian qadar Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar Lailatul Syarifat Lailatun Syarifatun iku wengi kang mulia Padola ngunggulakeun Allah sapa Allah laha kadue Lailatul Qadar ala alfi syahrin ing atase 1000 bulan la saorana napi iku tetep ing dalem alfi syahrin Lailatul Qadari apa wengiane Lailatul Qadar wa sumiyat lan den arani bidzalika kalawan mongkono Lailatul Qadar imali syarafi qadriha anakalane kira-kira anakalane karena mulia-muliane derajat derajate Lailatul Qadar kadinya haing Lailatul Qadar gitu wa ulumi manzilatiha lan luhur pangkate Lailatul Qadar wa imali anal arzaqo wa imalan anakalane li anarzaqo karena satune pirang-pirang rizki wal ajal lan pirang-pirang ajal minasanati wit saking tahun iki ila sanati maring tahun Arab tu qadaru den tetep paken Pitil kalailating dalam mengkono wengi wahyalan utawi Lailatul Qadar min khoso iso hadhil ala ummati iku saking pirang-pirang katang tuan iki umat wa baqiyatin lan tetep ila yaumil kiamati maring dinane kiamat wa turolan den tingali hakikatan ing dalam hakikati wa yusanulan den sunahaken liman kadue wong ro'aha kang ningali yaman ha ing Lailatul Qadar katmuha apa katmuha apa ngumpultakene ha ing Lailatul Qadar li anna ru'yatuha karena satu ningaline ha ing Lailatul Qadar karomatun iku kamuliaan wal karomatul lan utawi karomah yusanu iku den sunakeun ikhfa'uha apa nyamarkeun karomah wa yustahabulan den sunakeun tolbuha apa murihe Lailatul Qadar wal ijtihadulan nemen-nemen fi idrokiha ing dalam nemuakeun Lailatul Qadar liana kana satune Lailatul Qadar abdulu ya layali sanati iku lewi utamane pirang-pirang wengiane asanati ing dalam tahun wa nahalan satuhune Lailatul Qadar Lailatun mu'azimatun iku wengiane kang agung turja dan arep-arep ijabatu dua apa ijabah dua pihak ing dalam Lailatul Qadar qala ta'ala ngandika sapa Allah Ta'ala li mahaluri Allah ing ayat Lailatul Qadri utawi Lailatul Qadar khairun iku leuwih becik min alfi syahrin tinimang saking 1000 bulan ayyul amal utawi endi-endi pada melahan pihak ing dalam Lailatul Qadar khairun iku leuwih becik minal amali saking amal saking pagawean fi alfi syahrin ing dalam 1000 bulan khaliyatin kang sepi minha saking Lailatul Qadar tanazzalu tumurun al malaikatu sapa malaikat waruhulan malak Jibril pihak ing dalam Lailatul Qadar biidni rabbihim kalawan idine pangerane malaikat min kulli amrin saking saban-saban perkara qala al-Qurtubi ngucap sapa Imam Qurtubi ayu tuhbitu endi-endi tumurun
Ayat bitunya tegese eta insyaallah kiamat yang alogat eta di luhur ge ayil amalu tegese utawi amalnya insyaallah. Ya Allah ya Allah. Lanjut deh, ayatu bitu tegese turun iya malaikat min kulli samain saking saban-saban langit wa min sidratil muntaha dan saking sidratul muntaha payanzuluna mangka tumurun ya malaikat kabeh ilal ardi maring bumi wa yu'minuna lan ngaminan wa yu'minuna lan ngaminan ya malaikat kabeh ala duain nasi ngatasé doane manusia ila wakti tulu il fajri maring waktu temuru metune pajar gitu ta. Wa tanazzalu lan tumurun al malaikatu sapa malaikat waruhu lan malaikat Jibril fi lailatul qadar ing dalem ngene lailatul qadar bi rahmati kalawan gawa rahmat bi amrillah kalawan perintahane Allah taala halimah ya Allah wa bi kulli amrin lan kalawan saban-saban perkara qadarahu wis mastiaken hu ing amrin Allah sapa Allah wa qadauhu lan ngahukuman ya Allahu ing amrin petil kasanating dalam mengkono-mengkono tahun ila qabilin maring tahun arab intahu istatog ya kaul mula khoson hale dan ringkes wapi sohihi lan ing dalam hadis kang sohe man qoma lailatul qadri utawi sapa wong qomaiku ngadeg iman lailatul qadri ing dalem wongiane lailatul qadar imanan kenang iman ken wahtisaban lan karena Allah bupiro mangga den hampura lau kademan mata kodama apa barang kang wis dingin ya ma min dan bisa king dosa nikman wahyalan utawi ya itikab mohon hasiratun iku karingkes fil usril awakhiri ing dalam 10 pirang-pirang kang akhir min Ramadan saking bulan Ramadan kama nasoha kaya barang naswawis mertelakan ala yang tasema al imam Syafi'i sopo imam Syafi'i radhiyallahu muga mikarido Allah sopo Allah anu saking Syafi'i itu wallahu a'lam biswab.